Niki mangkile leron ya napa niki mangkile. Narak naning bar-parok ning nggone leren wae. Wis sore iki. Wis sore. Aku nek yo ora leren-leren iki njur enuke kuwi kan. Wong ket mengko sing diarep leren yo mangan. Nalar ki kepiye mboyen didhawuhi mlaku gliyak-gliyak. Mapan kebadut nderekake. Ya arep ndereke sing dadi pengarep mono. TKT ki njur ndang rampung gaweane. Tenaga wingking niku sing upama iki aku mlaku sampe mangan ya ora oleh. Ora oleh.